Om Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakra baskara kang midhil sangking asta. Mangelingana doaning puncaking gunung Pancatnyana. Kocolan kontor jublu-blu. Mitul dawing jawata ana pandum ingkang paring pituduh. Yen to bakal pinanggi marang wong atlamu kang wetu iki ilang sangka ing kraton Indraprasta. Supaya digoleki ana sajroning wana kasetra mung dawing jawata kudu gunakno kawicaksanan. Yen mekaten parang lajeng bidal sak menika menapa keparing bidal sak menika aja kuwatir tak awat-awati saka kaduhan sencaki putramu diganti dimaksud iki apa. Den Gatutkaca bidal saking negari Ngamarta. Sesarang manging Raka Raden Antarja Raden Siyaki. Anyerang saksana daya-daya mungking madyaning wana kasetra. Mulih rancaking lumiyat nampak ing Bantala Gayuh Ngakasa. Banyu kok kendel kemauan Gus.
Iya, Petruk. Anggunku banjur kendel wae jalaran kaya ana Prabowo kang ora kepenak. Onong tengah ngalas lan ing ngarep iki kok kaya ana watu kang amujud gajah. Tak sawang Nyolowati. Lah pundi ta, ana ngarepan iki nola garing. Ora omong-omong kowe, Kang. Sing bejo ki wingi ki aku, Truk. Agak linggo srek bubar aku. Dan bejo temenan mongko bagane padha karo sing kangelan-kangelan. Ya ora ya mesti tak longi kowe kok ya. Yo bagus. Jane aku nungguke obat brengos kowe. Menungguke obat kok ngono mongko ora mandi kok. Kali mak leseng rekoli 500 to. Wis. Saru gawe wirang. Ora wae nek 500 kok. Kuwi regane 105 padha. Padha wae. Lah nek puno kok karo tang ting tang kok isa-isa karo merem lho guru. Sekarang mambengi sibuk ya aku. Sibuk-sibuk apa ngelih turuin yang warung kak sibuk. Rikala Semaraden Ongkowijaya wonten Madyani Wono. Preso reco kang wujud gajah. Kapireng sambatipun ingkeng wono tonga marto sakadang satemah. Neratap ing penggalit dodo pindo kelagar agni panasing penggalit Raden Abimanyu. Tintring muka mracenan yuri nang lengsang ngemuk sweng driyo. Rogong lelonggone Anglir potro kang kumble yang katiuping mondro. Werkudoropo sak lawase pun kakang bakal ngalami lakon kaya mengkene yai. Kados pundi kang Mas Werkudoro? Paduka ingkang minangka dados santosaning para Pandhawa. Sembadra kowe ora mangerti marang alang ujuripun kakang. Duh kados pundi kok Prabu? Boten kiyat dangu-dangu Kang Mas. Ora usah padha nangis. Nola garing. Kula aku kok krungu ngendikane Wa Prabu sak kadang sambat-sambat. Mah, ning memedi niku mingat. Awan-awan kok nomo medhi kuwi. Kali medeni awan kok ya kok nek bengi ra kober kok ya. Ana memedi kok. Memedi kok ndek gawean liya kira itu. Teng pundi, Dara? Ana ngarepan iki. Kepiye Dimas Werkudoro aja padha susah. Mati ya wong limo, urip ya wong limo. Piye Truk, cocok. Loh, cocok kok malah nangis ya? Nek cocok ya kudune ya senenge ra ilok-ilok margane cocok karo atine ngono kok. Cocok kok malah nangis iki jeneng ora cocok kowe. Cocok nek ana sambat-sambat ngono lho kok. Lu krungu aku.
Dimas Werkudara kepiye Dimas? Hah? Puntadewa. Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Heeh. Kang Mas kados pundi Kang Mas kados pundi? Aja padha nangis. Loro nek kulo Dewa ya ana. Ana. Durpadi. Aku ngentut ya Durpadi. Wah, abune sak. Turu jejere ngebom. Ana wara-wara Durpadi kok ngono lek. Pun genah menawi kang wa sedaya teng ngriku niku, Gus. Becik watu iki tak gempur cinarita Raden Abiman. Sumedya gempur sela kang awujud wipanggo tanpa kanyono-nyono kang jagur meksa sipating simot kajiman. Midil saking telenging sela gajah ambujung Raden Angka Wijaya kepelajar perepat kawan. Matan gedini sadaran tedi yo dasar nyoto aku kang wasani watu gajah sapa jenengmu aku Kiai Kala Bulkiyo ora kena kowe nyerak mrenyak padah para mungsu ola yo tak gempur ora lek gempur Angka Wijaya ana ing paran ora tindak tubruk lakon doak-doak dadamu. Gadut koto nampak si gerungan banju mantoro Kang Mas Gatutkaca sampun manjing wonten wana kasetra ya Dimas Abimanyu. Amarga pun kakang nampa ngendikane Wa Prabu Bathara Kresna. Daturke napa antre mau Den? Iya Petruk. Wah, jan. Lek ku mlayu nganti tak rewangi bentayangan. Kowe gong, heeh, gedoban kedabe nganti nyenggol wong adamu amuk wong. Mergo aku mlayu nyenggol wong wedok adan temen sing lanang gampok urane. Mulane dodok tenanangan. Wis ana-ana wae panggoda. Wong aku ya ora apa-apa, ora apa-apa temen kok salah weweng. Ana apa kok dadi mlayu-mlayu? Kula mangertos yen to wonten sela kang awujud dwi panggo. Nanging ing ngriku kula kepireng sambatipun Wa Prabu Ngamarta tuwin Rama Werkudara Rama Janaka menapa dene paman kembar
selo badhe kula gempur wonten simo ageng bujung dumateng kula. Sareng kula tumandang kepeksa kula mboten kiyat awit saking rusaning simo Kang Mas. Mbok menawi panjenengan Gus tak tandangane aja melu-melu. Ora mungake pun gagang Kang Mas Antarja bakal nyelamat ka sing yen. Rempak ing wadya makiri ronang gono ronang gono gawe gelar sira wang wang ono macan gedine sak jalan teji sapa aku kala belgiyo ku sapa Gatut Kaca aja melu-melu karo Abimanyu ora lega rasane ngatur ora bisa nugel tebak lakon mutah lu dira boten ngertos jebul sinuwun Ndarawati to sing angodol tindakipun Ndara Gatut Kaca kan Ndara Antarja Ndara Sencake niku wae. Iya Petruk, agene iki ana basa. Basa apa? Angge sing ngebasi ngono aku. Kang ado perang ora tanggung jawab. Sing perang ngono sing tanggung jawabku sing abot kok ora. Sing perang sapa? Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja. Sing jenenge perang kuwi mungsuhe padha dene perjuwe. Lah mungsuhe apa? Macan, kuwi ora perang. Gelut. Ya ora gelut. Eh pokoke kaya ngono kae lah wis ora. Niki Ndara Abimanyu teng wana pinanggih kaya sela nanging wujudipun kaya gajah. Tengriku mireng sambatipun ingkang rayi Nata Ngamarta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka lan kembar. Sela badhipun gempur kangkang putra Abimanyu, matane metu. Metu getihe. Metu saking jeran watu niku kok metu kepe sampean kok senengane kok ngayel. Lu seko ngalah sapa seko njuran watu. Angge apa anane watu ya watu kok apa ngandake alas sapa kok. Wah, Kresna kok damuk pagong. Kuwi iki wong cilik ning nek pancen bener ya tok. Tak antum temenanan. Apa sing kok dhene pancen lupa ya kudune tak tau si preso tak wani ya truk. Ah iya kok. Nang kowe nek umum sak enakmu dhewe mongko ora tau bener. Karena itu gudu ya nang petarangan.
Landoro Abimanyu kan macan menawa kawon diunbantu Ndoro Gatotkaca, Ndoro Gatotkaca nggih kawon. Ndoro Antarja, Ndoro Sencaki nggih kawon lah. Niki mangkin nganti boten mati macane napa boten bebayani. Antamane kudu mangan salah siji lho teng riku niku. Pun coba wis kudu mangan niku. Ajeng macan iku nek ngelih ya nesu. Apa meneh menungso lah iya. Kan jane mangan kabeh ora ya apa wis gelem pinten-pinten sing bagian nginjen. Oh, layan mengkono ki matan ora sembarangane matan. Ah nggih mbok menawi. Oh iya. Bagong karo Petruk wae sing melu karaku, ayo padha tata-tata mlebu laku njalak peningan jajat bisa milangkor. Mlebu laku apa to? Ngrebur laku kuwi adol sarung. Amen apa? Lebur aku jalan meninggalin pokoknya melaku meloyo bumi itu wero ora kok menopo cari adol sarung ngetut nolaku ku Petruk golek pintos lan monggo podo iki. Sari rani rokun ono butah Bambang Sekloron kang ono tengah alas tinggi butah sokongan diwim pulau kemendang liang kabur kanginan tanpa dongko tanpa papat nami kula pun sukma lono kula sukma garcita paduka sinten sinuwun nata Ndarawati Bathara Kresna lha ingin wonten pengkeran kula Petruk aku Bagong aku kowe kok anu KTP ora kan kaya anrane jenengan KTP kita kuwi bagus iki kandangan kok ngono wae. Apa sediamu kok dadi ana ing tengah ngalas bocah sekloron? Kula ngemban dawuh saking Jawata. Supados kula anglampahi priantos tiyang kekalih kanthi alantaran angesti tapa ngrame. Gong, tapa rame iki apa, Gong? Alah, sepele apa ya? Runda. Wong rame kok rundo. Karang mlaku nggo kentungan kok ngomong wae ora. Wis mangerti mungguh werdining tapa ngrame sampun. Lah, yen pancen bener-bener wis ngerti werdining tapa ngrame ing wektu iki, aku nampa pepeteng. Amargana swasana kang gawe pangelukan.
Reca gajah kang ana sambate Yai Prabu Punta Dewa Sakadan. Ingkang mongkon gajah kang bakal digempur dicaketi para putra-putra ana pangwasaning Sima ingkang ngajiman. Bujung marang para senopati, senopati Pandhawa. Layen pancen jeneng sira ana teng ngrita apa ngrame ingsun mundhut senjata pitulung macan patenana lan reca gajah gempuran jagat Dewa Batara. Di apa Kakang? Disokake ngendikane Wagung Drawati sewu kula dereken. Nyuwun pamit pas sagah. Nampi dawuh dalem yen pancen saguh aja nganti taun ndelaku tumuli mangkat wis dateng situs. Saking pun saing rego manut ilining edir tokang lumawat tengah ngewono Simo ingkang gedhe sak jaran tedhi ya aku kala mulki. Kowe sapa? Sukma Lana takon ngaku Sukma Garjita. Aku ngemban dawuh marang Sinuwun Drawati kapintosraya supaya aku mateni karo kowe. Yen kepengake becik yen to kepengin dawa umurmu aja mapan ana kene semingkira kono. Wah, dal. Nundung pengaring-aring karo aku swarga ginawi ayu. Aku gelem lunga saka kene panjenengan iso mateni karo aku. Wis ora ana pringgake becik. Patene wae aja kesuwen. Lah ora tugel ngono tebak lakon doa-doa dadamu. Kang wis bisa merwasa dening satu sembawa noyan ayo Baskara titi mongso ilang saka ing pandulu ilangi satu sembawa badar sang pandya bakal durga mung elo ing kanan angajiman ilang taket hepaken awur pangamun amun bablas ngambah jumantara. Oh,
bro diwak. Kedengangan melakoni orang dini buta lur iki sapa lah kok tadi pinter temen ngerti marang wadining bata itu. Lha upama nganti kedengangan gek kepiye ya. Malah lunga. Diserake nyela-nyela e lunga wah jane sare ole-ole yang mas. Yo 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 yo. Yo. Yen ora enggal bali ana ing kayangan ngukir pidyan tak kira bakal kawiyak wae. Iki wujuding watu gajah. Aja nganti kadaluwarsa ayo enggal padha digempur nenuwun marang dewa kang andum para prayoga kakang. Nuyana ayo bas para titi wangsa. Watu gajah kagempur dening satru kekalih lebur papan tanpa dadi. Para Pandhawa timbul ilanging watu gajah. Salah kebatin wujud gandaro kang saknyataniku panuk selanjutnya sang iwang Bathara Kala. Kuning ayo wonten satrio kekali kang wonten matiani wono sikur wangsul wonten kayangan parang kuiwa. Apa di Dimas Werkudara Dimas Danoko lan kembar apa kersane kakangku kula kok Prabu wis bisa mulai temah jati jati tepan mulya waduh beda kondur kabeh syukur binage 1000 melu bunga kula sinuwun iya Bagong nyanyi kula apa sing marah kok kowe tak sampun pun kempal kula suwun lajeng lati lenggah langkung prayogi Bagong nun satu loro mau donang endi sami mriku wau ngoyak sing regem ngrebok coba ditututi mangke golane. Kedengangan Siwa Semar dadi apa awak? Yen mengkono becik aku bali ana paranggung wang nututi biyung durga. Wah, Pandhawa ming karep mangan wae kok ana-ana wae lantrane gagal. Ganti dina ditenono. Yang
karu-karuan Kurawa Lena kaprayitnane katrebus barisan ing para bocah Pandhawa. Bubar kabeh. Malah krungu pawarta yen Reca Gajah wis remuk, Pandhawa bisa uwal sangka ing satintakan ora aturake mbayani. Kang Durna kula panten kepladar wonten lumat sedaya para anak-anak kula Kurawa ing rika semanten kadawan jagi sela gajah ing papan paku jaraning para Pandhawa ingkang dinten menika sela lebur papan tanpa dadi lebur papan tanpa dadi ital musna saking papan. Loh. Ilang musno babar blas ora ana saimit-imit to mboten nonton kakang. Seneng apa? Kok yo dadi iso ilang blas. Lah ing mongko sampun ngopi pasraken dumateng perjiman kula wujud sima ngakajiman, sima kajiman ugi sampun mboten wonten. Wah, ora patut banget. Ah, sing iso ngilang sinten? Sinten? Kok tadi bisa ngilangi Reca Gajah niku wau? Serayaning para Pandhawa wujudipun satu kali tesik nem-neman. Lare kanoman. Nem-neman. Pak. Salah-salah saya iso ana wae. Tas pundi ya? Lha lha Kacarito Rabu Dasa Kumara Angasta Pusaka Jemparing ingin sinepataken Kanjeng Kyai Candrawati winepataken sangka ing asta tumama marang Raden Sukmalana lan Sukmagardita ilang sifat Raden Sukmalana lan Sukmagardita badar kilurah kantong bolong pin kilurah nolobari. Mau sing metah watu gajah mau ya aku sing iso ngilangi macan mau ya aku wis kepiye wis gak tak kontrole ana apa-apa sing loro-loro ki biayane kuwi sing ora
Bareng loro petruk loro mongko aku mung siji. Siji wendoke ra ana. Frank, apa sini? Ora pati juga kepile lakon kok ngene iki. Kok dadi petruk loro gareng loro kok ngene. Wah, wis coba wis. Lho ki sapa tenanangan Malik gareng kok ngene iki? Lho kok aneh temen iki. Gareng sik kok ngendi kowe? Kae sing ora urus dadi petruk kae sapa kae? Ana petruk ning kono sik kok digong mau. Ah sembuh pokoke wis pokoke luweh aku ora ngerti apa-apa lho iki. Tandeng kanan ming sepan mongko kabeh lurung-lurung kaya ngene ora madum pokoke. Ora cukup kok ya. Engko nek saler didum wong loro do ora trima. Baik awake dhewe iso ngilangi gareng iki nyilakane lho. Aku ora iso materi ku ya ngisin-isinke. Sing materi iki aku pokoke. Kok dantemi dantem-dantem kepiye kowe tak tempile kok. Anep ae lho yo. Rikala semono Pak Pancakara genti milang tatu usanane kita ngasong keng pandulu kiluran olo gareng pun kita kantong bolo ingkeng gerakan Raden Abimanyu sak nyatane iku konco setri kiluran olo gareng lan simahi pun kita kantong bolo Kang rayi mboten sowan kula piyambak nggih gak gandeng tiyang setri sing udune ya mel duwe tanggung jawab. Aja nganti wong lanang keluputan mila ngantos kula rintangi kula dandos Kang Rayi Petruk. Kula wis dandos penjenengan pasaren. Awit kula ngewangi-wangi mriyatinake ngatasé wong lanang digawean kok direwangi ora menyang. Mongko nek ora menyang ya ora mangan temenan. Tadi nek ngono kuwi mama gelut karo ndekku ya reng aa ning ora apa-apa mung gelut kok ae. Oh ayo kaya ngono kuwi sing jenenge wong wedok bisa nyukupi gaweane wong lanang wis saiki mulai kok ndak kedengangan nggih kedengangan lha urung mung mas dadi kisah didukane sapa yen Mbak Ayumu. Oh alah Mbak Ayu tak mau sing ulang-ulang karo aku ket wingi. Iya di orang ngerti aturan aku nek turu dhewe-dhewe. Yo tak terke yo. Aku tak bali dhewe. Nggih pun nggih Mas, yen pamit langsung dateng kan kaburan yo dengan hati. Petruk ana loro niki wae kepitung kembar kula kali Kang Gareng. Ning mboten wonten awonipun dereng gentos pedamelan kula menika wau kanca setri kula sinuwun. Dados nggambarke nek pancen wong wedok tresna tenan karo garwane kan. Iya. Bisa nyukupi pegawane wong lanang sing aja nganti keluputan karo negara. Apik tenemune bojomu. Ah getunku raja mak. Ngaturaken kawuningan. Ingkang Pancakara kang kula menika wau nyepeng pusaka ngantos kula saged kebajaran. Kula sumanggaken Gusti Nata Agung. Kresna sinayeng manggelung mangruk mining. Kumidir micil saking asta.
Agung Durwati Angesti marang panguasaning pusaka Kaca Paisan sigra kawadeg aji paweling katin udatan sinangling sekedap nektro begawan mayang koro cumlor saking jumantar. Kanuman pratondo seto cucak rawun kapimendo Boyo kang bakal nganyoyo para kadangku Pandhawa ora ana liya kedhebo mung pepetengku. Ing kono manunggal marang Angkara Murka kang bakal nglembut marang sesembahmu Yai Prabu Ngamarta sak kadhapi swara patuk. Nganti Kakang Anuman ora bisa nyingkirake bebaya, ora ana gunane, ora ana paedahe. Kakang Anuman saguh ngembani marang Gandarwati sekitar gak mangru tandangane. Begawan Anuman wis datan sinangri sigra matek aji maundri Prabu Dasakumara kataman aji maundri badhar yitmani Prabu Dasamuka. Cucak rawun kapimendan kung ketek putih wis tuwek ora mudar-mudar wae kowe dosa muka ing ngatasé mayit urip kok isih layangan tekan negara ngasih malah kuwi manunggal marang Angkara Murkaning jagat kang bakal ngantam sedani sesembah wing Indraprastha. Ora semingkir saka ngarepan ditakon dusa ae bali ana gunung pangurungan. Wah, ora. Sumuk ana jero gunung. Aku nang jero gunung ora betah ora tok neyase. Ora jam semingkir ditakon dusa. Ah, pasti dhewe. Aku aja tok oyak-oyak senggone aku tobat. Ayo gelem bali apa ora gelem bali ngadeg. Yo tak bali. Atase gunung Sumawana mung bentet sak rambut kok dadi bisa metu nganti geger-gegerake dosa muka keparat tak pantek wis sembudo bisa mutak sembah dlamamu.
sandang wali kadut dek wasim berjo jo ku prajurit lu aja nganti kelayatan nyekel kekaman barisan Ngamarta dobong-obonge. Bejo sewu bisa ilang saka ngarepan bali ana sakjroning gunung Sumawana kasinggihan. Wis mundur lan mangsa burung nggonmu njaga aja nganti kurang ing kaprayitan kaluran sendika sinuwun. Sena Kresna Kakang Kopo barisan iki undur tak labrage. Alikat kutek wa simbara cocok Satrio gede dur biwak sopo warga doro woi sopo petakon karaku aku patih mandoro patih sing cilik kok melu genduyur genduyur aku Werkudara belajaran melu mrene aku bilakno marang ilange Gusti kok untale sikil untake mon sikile bener po ten aku njaluk urip ora tak patek aku guang tiba ngendi awakku tiba ndang kamu aduh mati aku bocah prajurit lho sembah menang tak kedep pake kuwajo wani-wani mlebu ana ing wengkon barisan Ngamarta padha karo sulung mlebu geni mesti mati nih kaman dibongkok gendir digulung mundur kanca mundur mundur. Kacau di dunia. Iya, lajeng kepalipun Kakang Durna Kurawa dijak bali. Batur ki anak Prabu Joko Pitono mangke ganti dina dipikir. Oh, Kakang Durna tesih sakak. Mangke sepuh piyambak sing dengeri kadaya. Para kadang kabeh padha bisa timbul kalih sangka ing bebaya ayenggal kumpul kondur ing kraton Ngamarta nuwun marang Jawata tansah kaluhuring para pandhu tetep pinayungan marang Jawata pinanggih rayu kang pinanggih wuri.